Bismillahirrahmanirrahim. Wa amma ismu ta'ala al-barru ya barru ya barru ya barru. Man aktsara min dzikri, sapane wong sing ngakeh-ngakeh dzikir ya barru ya barru, kana mongko ana man maltufal den senengi. Sapa biman den welasi disenengi fi jami'ah walis kabeh tingkah polahe man. Wisanane gerak-gerik disenengi wong akeh. Ya baru, ya baru, ya baru. Wah, kabeh nurut. Padha karo wingi ana wong rene bingung perkara pegawene gak kerasan kabeh. Pegawene melayu kabeh. Nah, iku wiritane kiai ya baru, pegawe sampe melayu rata-rata kekerengen ya sampe tak pendeliki wong e. Ureng ya. Supaya cek kapan disenengi wong akeh wiritan ya baru ama ismu ta'ala at-tawab iku manutai sapane wong kata panulis manhu yang at-tawab wa makhalan busek manhu yang at-tawab bima ilmator lan banyudan wasako lan ngombe akan manhu ing ma'ul mator liman maring wong yasrep kang senengane ngombe man alhomro ing khomer toa pil kuplu wa ghairahulan liyane khomer wa akal ngake-ngake noman minti lawati songo moco atawa puya atawa bum fa inna usak temene man ya buka itu sengit man geting ku ing khomer wayatu pulan tobat sapa man watuan rimo tobat sapa Allah alai marahman iki sing bling-bling bekas kena pil koplo catuban-tuban bekas kena toak itu pengen waras nek sampe pengen waras nguplone pengen waras toko minuman kerasi carane kaya ngene saman tulis tawabun mariku saman busek nganggo banyudan ditonok kertas dikum banyudan ya kenek terus nok piring dibusek nganggo banyudan ya kenek terus saman umbi mariku joleren-leren wiritan ya tawabu ya tawab sampai berubah total sing asale senengane mendem toak lho malah dadi wong jujur asal kenek pil koplo mare waras iki titane iki bangsa ngene-ngene iki diulang no bocah sing bling-bling soalnya akeh mondok teko gara-gara saking belinge wis teler-teler kayak mondok weh ditodong nang tulis nang diombe iki nang diwaca aja leren-leren bila pun sama sing mimpin yang anut aku ya tawabu seturut terus wongi sama sing mimpin bocah sing bling-bling cek waras cek malah gak seneng bling isung akeh jaman saya kena koplo carane ngobati.